Ane Nabi yang dilarakno kaume, iku mesti ngendikan balik walet teng cerita Khawarij, fa wallahu laqad udhiya Musa akbar min dzalika fasabar. Nabi Musa iku dilarakno sak ndure aku iku wis sabar. Apa meneh aku? Ya kudu napa? Sabar. Kulo jeling, dadi Nabi Muhammad ger dilarani tiyang, laqad udhiya Musa akbar min dzalik. Sebagian riwayat akbar min dzalik fasabar. Iki masyhur. Masyure ngaten ngrungokno. Nabi Muhammad itu kan dicoba mok wong Dzulkhuwaisirah darani nabi ku gak adil. Nabi Musa luwe elek meneng. Cangkempe wong Bani Israil luwe elek. Dadi Nabi Musa ku nak bar ngalahno Firaun dijanjeni Allah dikeki Taurat. Mpun bareng Firaun wis dikalahno mara gunung turu Sina. Milih 70 orang pilihan. Ini santri pilihan. Terus aku yang ngajak Mustafa jenggot wong khusuk-khusuk nu tajak. Tapi cangkeme elek-elek, wong pilihan tapi cangkeme elek-elek. Bareng Nabi Musa tok turu Sina, mojok mbek pangeran jenenge sing Nabi Musa ya Nabi Musa tok sing ditimbali pangeran. Mojok terus gawa mulai gawa kitab Taurat. Ya padha sak gununge. Napa niku Nabi Musa ya iki Taurat sing dikeki pangeran. Wah ora ngandel aku. Moke nek padha-padha ra roh ya aku ora ngandel. Lan nu'minalaka hatta narwaha napa? Jar. Aku ra iso iman mbek jenengan agak roh pangeran langsung kok penak jenengan mojok umik-umik terus muni bar ketemu pangeran. Wah pangeran tersinggung, wong ora nabi kok pengen roh pangeran. Mau suam berbledek, mati kabeh wong 70. Mergo pangeran terus wong ora nabi kok jaluk ketemu pangeran. Ngene kowe ora usah berlebihan kepengin ngepi ketemu Nabi Muhammad. Wong kowe wong ora jelas kok kepengin ngepi ketemu Nabi Muhammad. Engko nak malah tersinggung malah repot kan. Lah nak saking senenge kula Gus. Lah seneng anut sunahe sing ora pati repot kan ya akeh. Sale tawadhu. Ngrumat wong tuwa, ibu terutama, terus ngrumat anak sing apik, nyabari bojo judes iku wis. Wo iku sunah Nabi sing wis mujmalah. Nyabari bojo napa? Judes. Wo iku wali tenan gitu. Jamin. Sabar setahun ya ora usah suwe-suwe. Tenan jajal lah. Nara stres maksud. Soalnya ni Quran ngono rano wong dipeseni pangeran langsung nak rakyat ngurmat wong wedok wa asyruhunna fil ma'ruf fa ingkarih tumuhunna fa asa antakrahu syai'a wa ja'alallahu fi khairin asyira. Kowe nak mbek bojo sing apik sing sabar nak soal kowe ra seneng perkarane judes nak menawa judes sing ora mbok senengi iku ana mas lahati. Kowe wong ngamuk iku apik. Wong ngamuk ora ngamuk iku iso setruk perkarane ra ana letupan emosi. Dadi nek setruk malah ki rabi meneh to golek bojo malah repot, ngobatno ya repot, ninggal rabi neh. Ya repot. Nek menawa Allah desain pengobatan dirinya lewat siklus ngamuk. Sing roh sapa? Napa sing roh? Sapa? Ngono wong wedok ora ngamuk terus sesuk malah idiot ya bingung ngono wong. Yus keben wajan pangeran kersane ngono. Soale barang sing kira seneng di situ tercipta kebaikan yang luar biasa. Fa ingkarih tumuhunna fa asa antakrahu syai'au wa ja'ala wa fihi khairan katsir. Wes wong 70 itu sambar bledek. Sambar bledek malah gentenan Nabi Musa sing bingung. Nabi Musa wajan manja mbek pangeran. Sange manjane mature ngene lucu, kaya aja niru, haram kaya niru. Ya Allah jenengan kok karepe seputi to. Tiang 70 aku tak jak ben dadi seksi nak kula nampa Taurat. Lah nak jiran pateni seksi kula sinten. Padahal pangeran mateni wong 70 iku mbelani Musa sing tersinggung. Dibila-bilani malah bela sing. Wah, kene be awas ditangekne. Ya wis sawung iku solem tak tangekne meneh. Tangekne meneh urip meneh sing wong 70. Lah mulai terus. Mulane gak usah ngomong ngono. Nggih, kapok. Dadi wong iku nak dadi kiai meneh tek muso Kang. Wong sing seneng wae kadang mangkelno. Paham iku wis kunane kuno. Nanti kadang wong seneng kowe tenanan jebule njuk dukungan perkara nyalek. Njuk dukungan perkara nyalekno napa bubah? Bubah. Mbok gwetingi wong seneng, mbok senengi mulai nglamak kakean usul. Lah sing apik piye, Gus? Sing apik wis biasa, wis tedire urip ngono wis biasa. Kulo tadi kiai biasa tu suami konco-konco sinyal orang bupati independen biasa suami kulo Gus tu nggak ada di tahu apa kena Gus cakap mohon nak ramandi terang ramandi nak mandi ke berlali aku lalu terus biasa sekadung ini yes biasa bekas ilmu tahu apa tak bekas yes tapi ngoten ni kundunya ngoten ni lain Nabi Muhammad angger sumpek niku eling Nabi Musa dilarani wae nopo sabar
Iku sing dimaksud teng ayat apa yas'aluka ahlul kitab bi antunazzila alaihim kitabam minas sama. Faqad sa'alu Musa akbar min dzalik. Rupane faqalu arina wa napa jaro. Nabi Muhammad iku kaume njaluk, "Mat, nake nabi tenan niku gawa kitab ko langit diseksani malaikat." Terus Allah baris ngangkat tangan, "Nem maklumat no nak kowe iku utusane." Oh, jaruan kok aneh ngono. Jadi au tak tiya billahi wal malaikati napa qabila. Jadi Nabi munggah lan angel au tarqofis sama. Walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alina kitaban nakra'um. Jadi kowe munggah ning langit mat, terus medun dikawal Allah mbek malaikat. Terus diwe diumumno nak kowe iku Rasulullah. Jadi jelas mat SK-ne ora kok ngaku-ngaku ngene tok iku. Gak kurang ajar to. Iku Nabi Musa, Nabi Muhammad geger sumpek ngutus eling. Wis amatke iku sabar, iku cek lumayan dhisik kaume Nabi Musa. Kaume sing iman maksude iku cek lumayan kuwe sing nyoal kuwe sing kafir, wajar lah wong ra cocok nyoal. Musa iku sing seneng wae. Nyoal. Ngene abot-abote wong disoal wong sing napa? Seneng. Menak kang digedhingi Musa iku cek enak. Nabi Musa disoal wong sing seneng. Mana mulai disani ki, moyo nak ono wong seneng jenengan terus masalah gis biasa mawon. Bujo seneng jenengan, nganti nuntut kau suka saking seneng. Gak ikhlas kau melarat itu. Nol. Jadi mau sekali-kali ditafsiri sing ape. Jadi bujo nganti ngongkon kau suka. Wah bujo ku seneng aku tenan. Gak ikhlas nak aku apa melarat. Kau ditafsiri kau naik kena itu. Misalnya kau melarat terus bujo dingin naik. Kan seakan-akan dia rido. Uang kau rasa husnuzan, faham ya? Dipaksa husnuzan itu ya dilatih tipe. Senjata nah, akhir kota ya beten. Jangan rasa tak kelas. Jangan disangka lakukan itu. Orang penting aku. Ulama aku serah tahu ngalami ngono-ngono di dunia itu. Ulama aku rapat dobek wong-wong. Kalau nganti saya gitu raro, bujuku seneng bora, aku seneng ora, ya raro, bodoh raro. Orang pegatan ni sampai. Orang kalau ulama aku rapegatan ni sampai. Kalau nak kehilangan kitab, ni aku bingung nganti sak keluarga aku lo bingung, saking maniak aku lo bejene kitab, tersiksa tenan. Nak kehilangan duit 1 juta ni je biasa kalau lali ni, orang arah tak eling-eling. Nak kitab hilang, hilang, nangis tenan. Hilang halaman ni, tersiksa tenan. Kau orang duit tenan ya Allah, ya kok urip maksudnya. Subhanallah, subhanallah. Ya kok kau melebu. Suwargo, aneh. Tapi suwargo itu fadli pangeran. Wong kok sampean bu suwargo, yo gampang wae. Wong apa fadli pangeran. Wong kudu yakin, mon gusti suwargo nu fadli jenengan. Orang no syarat alim, orang no syarat bener. So yang pangeran kersano, gimana pun apa suwargo. Tapi nak kersano yang bener rokok. Jadi itu terus. Iku fair kok nak kersano bu suwargo. Tapi iso diterus nak kersano yo. Bener rokok. Pangeran orang kena aturan. Ngersakno wis warga ngersakno nggih. Rokok.